Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasangan pengokrami wilujeng dalu batur dumateng panjenengan sami sedung warga ageng lalatan dusun Tegal Rejo, dusun Semen, kecamatan Gandusari, Kabupaten Blitar. Utaminipun warga ageng lalatan RB kalih Jalan Jeruk Raya. Kaulo minangka sulihatur saking ingkang kawok dan ing damel ning Rayaman Bopo Harno sak kadang brayat saking pakepelan seni jalanan campur sari krido budaya ingkang mapan wonten ing laladan Jalan Jeruk Poh Kecik Tegal Rejo Desa Semen Kecamatan Gandusari. Ngapunten nggih kula tiyang tebih. Ngaturaken pasegatan program sugeng dalu wilujeng rawuhipun katur dumateng panjenengan sami para kadang brayat warga ageng Jalan Jeruk Raya sak kanan kiring semrambah sagung warga ageng laladan Desa Semen, Desa Wisata Semen. Kepareng nyuwun iki balas so iki pangestu kita wonten ing mriki badhe anggelar tatanan seni budaya Jawi arupi seni jaranan campur sari ingkang mangke pas sebatanipun mawarni-warni ragam tari sekarang ugi ukel ingkang sampun karakit dening bapak penata tari utawi ibu penata tari ugi penata iringan. Kepareng kawula boten kathah matur kita badhe angaturaken pas segahan ingkang angkos pisan minangka pambukan ing pagelaran nggih upacara sedaya sasi ingkang dipun sawirani dening panjenenganipun sagung para bapa krida budaya seni jaranan campur sari krida budaya.
opo angrakit toto sesaji kanggo sono kediro asum panguja aku minta berasa thank you.
Tino Barong Pranyoto Kambebayani Kerengkang Kenotina
mangsa katakat yo butula war pangri ing turanggo esti perkata ing kahau waca lelayu sepi. Sojo wae. Dene tekaku bakal merusak rusuk tontonan kang bakal gelar. Yen kowe pengin rusuk tontonan iki, langkah ono dhisik anggere Setyaki. Wani karo aku sing tak wedeni apamu. Gantung awakmu. Yen sing kok gantung awakku ora masalah. Sing penting kowe aja gantung atiku. Sakit tau. Oh, ngidep. Neng tangane Kartomarmo. Kelakon sigar dasmu. Oh.
nyuri di Paliraso nyuri tambah yang pangisku mugi-mugi pagelaran kalau mati sakit yang beret manggit lulus orang harjo nanti mungkin yang pari pun Thank you.
Thank you.
Pengen oleh amplop ngono kuwi. Gatone melok jaran aku mang. Sampeyan engko.